Aku arep ajar salah apa ya, Jo? Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kok nderodo ana antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Lan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo, aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tono, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna kang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu